Saiki wis lumrah wong wedok sing golek nafkah, gawe video seksi, ratinge ben rodok munggah. Goyang go narik gairah, pokok viral ra masalah. Dagangane laris, bagian ngurir urusane papa. Wes tuwa-tuwa podo seneng selfie, diunggah ning Facebook, Instagram lan story. Jor ngenteni komen, do sibuk balesi. Anake nangis njaluk susu disemayani. Saiki wis dadi tradisi, duwe masalah do diupload ning FB, malah don duduh nego bloke sing ra mari-mari. Kejebak masalah tambah urusan polisi. Nom-noman saiki yen pacaran kudu diambungi, yen ditolak jare pacare ora nyayangi. Ra mikir resikone, pokok seneng pikir mburi. Mengkolek wes meteng, jebule ra gelem ngerabi. Jaman saiki wes dadi tradisi, kumpul karo konco wes ra gelem nguasi. Teko salaman, jor langsung do selfie. Jegigi si HP, bales komen lali jago.